Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatul ridha ilahi ta'ala wa ridha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'anna bi ulumi wa maddana bi asrarih wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzi nafsu Muhammadin biyadihi laula an asyqa 'alal muslimin. Walladzi tumidzan nafsu kang utawi nafsu Muhammadin kang utawi jiwane Nabi Muhammad. Jadi iku ana ing kuasaane zat alladzi ya Gusti Allah. Laula an asyqa umpama ora utawi gawe berat sapa ingsun. Alal muslimina nase wong-wong Islam. Mangqatu mangka ora lungguh sapa ingsun. Khilafa sariyatin ing dalem gurine tentara. Dawu sukang perang sapa sariyah fi sabilillah ing dalem dalane Gusti Allah. Abadan ing dalem selawase. Walakin la ajidu. Lan tetepine ora nemu sapa ingsun. Saatan ing kejembaran. Fa ahmilu mangka ndorong sapa ingsun ing sariyah. Wala yajiduna lan ora nemu sapa sariyah. Saatan ing kejembaran. Wa syukuran berat alim ngatasi sariyah apa aida khallafu apa yang ta ngeri sapa sariyah anin sange ingsun walladzi nafsu Muhammadin bi yadihi laula an asyqa al muslimina man qa'attu khilafa sariyatin ta'su fi sabilillahi abadan walakin la ajidu sa'atan fahmiluhum wa la yajiduna sa'atan wa yashqu alaihim ay dakhallafu anni walladzi tumidzat nafsu Muhammadin wa ta'i jiwane Nabi Muhammad iku biyadi iku kelawan kuasane zat lawadittu yakti demen sapa ingsun an elswa ing yen ta berjuang sapa ingsun fisabilillah ing dalem bela agama Gusti Allah fa'uqtala mangka den pateni sapa ingsun summa elswa mangka nuli perang sapa ingsun fa'uqtalu mangka den pateni sapa ingsun summa elswa mangka nuli perang sapa ingsun fa'uqtalu mangka den pateni sapa ingsun al-kalmu utai al-kalm wa ya al-kalm iku al-jarhu iku tatu wa qila dan tangkaaken ya Rasulullah jo Gusti Rasul ma ya'dilu ma utai apa suwiji ya'dilu iku bandingi apa ma al-jihada ing perang wala ngendika sinten Rasul la tastati'u ora mampu sira kabeh hu ing ma fa'adu mangka baleni sapa sahabat ali ngantasi takon marotane kelawan rong ambalan au salah sang utaping telu kullu zalika utas kabehane mengkono jiwane yang kulo iku ngendika sinten nabi la yastati'una ora mampu sira kabeh ing ma summa qala mengenuli ngendika sinten nabi fisal hati ing dalam ambal kaping telu masalul mujahidi iku sifate padane wong sing perang fisabilillah ing dalam dalan Gusti Allah kama salis suami iku kaya padane wong sing poso alqaimi kang jumeneng ibadah wengi alqane kang tunduk bi ayatillah lawan ayat-ayat Gusti Allah la yasturu ora lebar
min sholatin saking sholat wa siyamin lan poso hatta yarji'a hingga bali sapa al mujahidu wong sing perang fi sabilillah. Wa qala ngendikaken Nabi alaihi salatu wasallam inna fil jannati mi'atu darajatin a'addaha Allahu lil mujahidina fi sabilillah. Inna fil jannati stuna iku ing dalem swarga mi'atu darajatin apa 100 derajat ada nyawisaken ha ing mi'atu darajah sinten Allah Gusti Allah lil mujahidina marang wong sing perang kabeh fisabilillah ing dalem dalan Gusti Allah. Ma bainad darajataini iku ma utawi barang bainad darajataini ini kang antarane derajat loro kama bainas sama iku kaya barang ing dalam antarane langit wal ardi lan bumi. Dari Nabi inna fil jannati mi'atu derajah. Sak temene ing dalam swarga iku ana 100 derajat. A'addahullahu lil mujahidina fi sabilillah. Yang mana derajat iku mau disiapkan kanggo wong sing berjihad bela agama Gusti Allah. Ma baina darajataini kama baina samai wal ard. Adapun antara derajat satu dengan yang lain, maksudnya satu derajat ke derajat dhuwure, nah itu ana 100. Nah, antara satu derajat dengan derajat satunya yang lain, itu seperti halnya bainas samai wal ard. Itu kayak antarane langit karo bumi. Jadi ya derajat satu dengan yang lain itu wis jauh banget. Apa mana? Iku ana 100 derajat. Nah, iku disediakan kanggo wong sing berjihad bela agama Gusti Allah. Wa qala lan dika sinten Nabi alaihi wasallam ma aghrabat qadama abdin. Ma aghrabat ora kebul lebu apa delamaan apa qadama abdin apa delamaan lorone kalau Gusti Allah fi sabilillah ing dalem dalan Gusti Allah. Fatamassu mangka gepek hu ing abet apa annaru geni neraka. Dan Nabi delamaan kaki maksudnya telapak kaki ini ketika telapak kaki ini wong sing telapak kaki ini hambane Gusti Allah yang mana iku ora kebelebu bela agama Gusti Allah maksudnya ora gelem bela agama Gusti Allah maka fatamassuhu annar maka api neraka yang akan menyentuhnya. Jadi awak dhewe sebagai wong Islam sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sebagai wong mukmin ya kudune ketika agamane awak dhewe ape dimusnahkan, ape diinjak-injak, ya awak dhewe kudu maju. Mergo nek ora maju ya sama aja awak dhewe kaya membela orang-orang tersebut untuk memusnahkan agama Islam. Nah, iku ancamane fatamassuhu annar, maka ancamane geni neraka sing bakal menyentuh orang tersebut. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la yalijun nar rajulun wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.